Edit. Iya ayo. Aku rugi deh. Mosok orang ngindangi. Wah, sak dit ada orang ngindangi belah. Mati. Matinya apa yo? Aku betina serene. Oh, urung nah. Siang. Ah, nuwun deh. Tawa aja me Pak Balan. Ayo Dit. Tuku pitik mau yo. Tuku pitik main bik girah. Oh, cedek balik oleh pitik oleh. Bar udan. Endi sapa to kae? Gelut e salur kae. Gelut, coy, gelut. Oh, omahku. Bisa nyekel ora nggo? Kena apa ora nggo? Candut. Udah nah ta tak? Loh. Dere lho tuku kuwe. Dere babon. Sembarang njaluk ijol aku sampe pirah dimoy sembarang. Ojo tukune babon. Bah ndak udan nih. Bisa nyekel ayo. Ya ini lho mego. Cek awan. Jawi ra opo iki? Beh. Angel kau pitik. Menang. Nah. Enak yo. Ojo mayu tiba le. Bisa mah ini. Bek. Jawa. Dari dekat ya. Dari dekat ya. Kesel ya. Kesel. Apa? Oh. Akan naik itu kesit tok. Iya. Yo, nyatane jember kan lo? Lah yo. Oh. Ya, ana balik. Jember kono. Ayo tenan kok. No. Iya ya. Ah, nek cekel. Be. Nanti dong. Piye? Sama nanti dong. Piye iki rawange? Kalau nih nggak kena nih kalau pitik. Oh iya. Iya. Enak belas titik lho. Pitik giring sik mahku sae. Keri no beras ra kena kok uncali beras layu. Patano lampu. Lampu. Kalau dandanan oleh patano lampu ning ngene yo. Kecuwe, plok. Kabeh, oh. Aja ubur-uburan nih.
Tit. Anak lah. Yo, wis bene lawange. Bene lawange, bukane lawange. Ya. Oh. Parcel karo ngono kaya wangi. Ojo, tak cilik ya. Ayo. Gremes sih. Nikel pitik angel. Le aja dandanan le. Karo Mbak Mega kono lho. Rosik, tak rosik ya dedane. Iki karo api ya. Ngono. Berat kok omahku iki. Wah, bintang. Pinang. Elok. Wih, gili yo. Elok. Haha. Beras prako. Jika. Hunting. Yo. Dit. Yo. Kok kula nak ngetan. Oh. Ayakku yo. Ayo guys. Halo Ini guys. kipas ayo. Nyekel apa guys? Iya guys. Pitik gratis. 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 Pitik gratis. Lah ndi penak nang yo. Sik sayang yo pokoke sik le. Le. Beh neng kono tet sawah. Kur. Sama ning kono sik le. Aja mlayu tiba engko. Tit. Ora kena ya ning Tegalan mandan. Gae. Kur. Gak kena weh. Jarone ya. Beritane Pak Kadi. Apa? Endi? Dit. Oh, ora kena. Oh, ngene ya. Tenang. Iya kan. Ya nek dicek to. Ora ana sing apir. Dion. Jaluk Udan le, yang nyop itu. Nyop kene le, cor gedang. Kowe jae. Lha ning kono kabeh kok. Ya ngaleh ya. Ya pulang. Pacar. Ya, nang. Pitike ning kono. Angel ya reta hujan. Ale. Ya. Hujan. Kok apa to? Ya. Gak nek gagal. Masuk. Masuk nek adik engko bene iki. Ya. Gopo kayu-kayu nih yo. Pas hujan le, ndang le. Aja mayu tipe. Piye jane? Gagal. Angel tapi deh, yo. Sore.
Nyapa? Enggak. Ojo. Nah. Iso ono iso. Iki piye, Dek? Dorongmu nih dia. Ya ya. Sembuh ta. Dalam. Sendalku boleh tak cepat. Ojo ya nang mek kakak. Oh, mek kira. Tuh, mana? No, apa? Bah. Dan. Dan. Coba kira. Pak perintah yang kan. Kena nih kalau pitik, Pik. Am jaluk ijol pitik, Pik aku. Ra kena dicekel. Golek pitik. Golek pitik. Golek pitik. Golek pitik rasane itu ditong ngengek. Ndang to. Iki sam jaluk sapa? Ndang tunggane. Ndang. Jagungan atau?